kongin apa nih? Iki seluruh sabar. Cak, kano penginapan? Jepre lah. Penginapannya medeni. Juali baik. Jare kesel, wis gari manut weko. Iya kui, oleh penginapan gue wis bejo. Mas jalan ke renang pangandalan ke gelandangan. Iya weh. Nampaknya suwong juga libay aku wedi. Kalau ngerat dikunci cah, jom lep woy. Jom. Niki bu, pulau kali rincang badhe nginep ten mriki. Sakit mboten? Iya, ayo tak terning kamar. Gak oleh sembrono. Ojo nganti muka kain ireng ning kamar iki. Nggih, Bu, kula mlebet riyen. Jadi pada punju terwe terwe, bisa apa kok? Oh, ala ala bang paling kacau. Eh, wih kacau, ya tak usah tak usah tak usah. Eca, aku lele, mana tuh mas maaf? Jadi mas maaf? Thank you.
sapa sing atus kae? Kaya ngene iki mari iki dhewe otak kan? Iya. Dhewe pilih iki, Nir. Yo. Sapa sing ning jero? Sapa sing ning jero? Biar tak